Dadi piye sedane milih sapa kae apa kae kae apa iki? Jelas. Sing jelas. Sabar to, iki dipresani wong akeh. Ya. Sing rawuh akeh. Ya. Padha ndonga pangestu, ndongake temanten. Lah muga-muga awake dhewe do dingake, aku iso kowe ro kowe. Nek milih salah siji. Eh? Salah siji. Salah siji kok entuk songo. Iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa? Bingung. Yo ora iso loro-lorone milih ke depan. Sing jelas. Aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kok tak apusi. Eh, macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anak liane mondolan weh. Yo gak wong lanang yo kudune iso digugu ngono lho omongane. Ngambine ora mencle-mencle, milih sapa? Mau ngomong tresno, bar kuwi apa? Mas, aku pilih sing nang omah weh. Mbah nuwun leren sedhela ya nak. Iya. Sowan nang ngene sapa, Mak? Iki sowan neng daleme panjenengane Bapa Purnawirawan Marskal Madya. Oh iya. Bapak Bambang Sulistyo. Panjenengane bengi iki ngunduh mantu tegese ndhawuhake putra-putrine. Iya. Sing wis kelakon dhawuh tanggal 31 Januari ning Jakarta lah bengi iki diboyong marang Ngayogyakarta. Ya ana ing Arga Mulya kene ana ing Singon. Ya ki cikal bakal daleme Pak Bambang Sulistiyono. Oh ya kacarios panjenengane Purnawirawan bintang 4. Ya ana ing angkatan udara nek ora kleru. Ya mergo tepungku ya ora kok lagi sedina rong dina nanging wis tetahunan wis suwe awak dhewe. Tau tate sowan mrene ditimbali ning papane ora ning pendopo iki. Ya. Papane ora ning pendopo iki. Iya bener. Mula wektu dina iki kowe karo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Nak. Ya. Kejaba saka kuwi
uga ngaturake selamat kagem pinanganten sakarone, muga-muga dadi pinanganten ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Mangga katuran jumeneng Mbak anu Mas Seono ya karo Mbak Elisa ya sasisan bae karo Tatin wis ben kemruwek engko. Ha. Kelintang-kelintang numpak andong ngebel kringklong. Sinden-sinden wis mulai naik daun. Oh, ya, wah jan seono ngleleng bengi iki. Ya. Diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya, isih perawan. Ya. Sing siji durung tau ngetokke macan. Ya. Halo. Golek liyane. Ora iki mawon mbah niku sing ra nganggo kabel malah ramune apa sing nganggo kabel. Ha. Lho sing iki isih perawan sing iki. Ngapa? Wis, ha iya. Ha nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksude? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Okay. Titikane anu, Mas. Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Lho, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan mung dadi manten? Oh, ning nggon tangan, Mas. Bahane ngene. Piye? Ya ada. Gredeg. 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 Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Lah wis kesuwen. Are sing kesuwen. Nyagut sopane. Ah beda, Mas. Kose-kose Mas ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Iya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Iya. Katuran lenggah. Mergo kene iki Pak Bambang Sustiyo nimbali arahe dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para masyarakat. Iya. Dadi ora suwi-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Le linggo alon-alon, monggo linggo. Lah, kok urung. Mengko nek ya linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebure. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, iya. Iya. Katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo. Nggih. Wiagane ngadeg. Lho. Lah piye sing nutuk gamelan nek ngadeg? Iya. Wiagane ngadeg nutuki dagelan. Ben pas e ono. Isih sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine sih apik. Sing sae sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing sae? Ayo kowe to nok. Kula. Heeh. Gundune sing dug-dug-dug-dug ngono kuwi. Dug-dug-dug-dug-dug. Nek kena aku mau piye? Redeg, redeg, redeg. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Ngene jenengan kaya ngopo? Eh demok wae. Endi to iki? Nggih. Piye mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho ten. Kok nadi? Lah iki nadi lah apa? Lah kok sing keri sing isor? Wah. Sing dicekel ki nadine kok sing ngisor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane nok. Oh, nyambung ya. Nyambung. Dedet dedet. Dedet kenaku. Nek jenengan luwih suwe lho. Heh? Nek jenengan luwih suwe. Biasa karep olahraga kok. Olahragane ngopo? Heh? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki ka piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mah lho. Push up. Set up. Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah nek karo jenengan ya ya ya. Engko ra sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan tak wis sehat to? Iya lumayan. Ora kalah ngemat kang ngono ngopo e? Andi mripat to. Coba. Ayo ta bae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Bapak. Iya, Purnawirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing cetha. Nggih.
Iki wis cetok lho. Oh, wis cetok. Ya, selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh bantu ya? Apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di CityLink ya. CityLink. CityLink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Ya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarnya sering kasih pantun ya. Oh iya. Gitu. Pantunnya piye? Pantunnya piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya. Dirungokke. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Dredet. Belia dredet ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara. Durung. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Sejahtera. Ya. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis iso pantun ora? Aku ora iso. Ya ora usah pantun. Lah ngopo? Ya nek aku kur weling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus lho? Ya minimal dongake pinangan. Mbak, pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan yo, masyarakat. Antut runtut rutungan kadyo mimilan mi goreng. Tur weling siji aku. Mi goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Lah piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Maksude piye? Kon kok piye? Tegese rak pramugari karo pilot to? Nggih. Mula ya mboko siji munggah. Aja medhul. Iya. Sekarang. Kowe ngopo to kaya dong? Ya mboko siji. Elisa le bayangke sing ora-ora. Mboten. Tegese itu masa bareng-bareng. Di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya kok lho, Mbak. Mboku ya penerbang. Foto, ini penerbangnya dukteng. Aku udara. Udara. Kowe udari. Kok udari? Awe dok. Oh iya. Harus diudari ya. Kok juga harus diudari ora. Mas Yono. Iji. Mbak Elisa. Nggih, Pak. Iki arep meneng-meneng Pak anu Pak Bambang Sustiyo iki ya baut ndalang. Wah, sial. Aku dulu ndalang. Ya iso ngasto dadi dalang. Oh, ning suluknya bagus. Ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu. Lho, ngaten. Lah panjenengane iki wis Marskal Madya. Duitnya wis mengalir kok wis arep dadi dalang iki nek nanti payu ade mangan apa? Nggih, nggih, Pak. Mangan apa? Mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus terus iso tuku gamelan tuku wayang iso nanggap wayang. Yo. Nggih. Pripun, Mas? Awe nek nang omah nek bali mayang iki yo mesti langsung cipika-cipiki lho. Alah tenan. Tenane, Mas. Heeh. Wingi romantis. Mbak Tatin piye nek kowe duwe bojo pilot ngono piye perasaanmu piye? Pak Bambang iki ra pilot biasa lho, pilot pesawat tempur lho. Piye? Kowe nek duwe bojo pilot? Piye perasaan? Aku ora iso mbayangi pendak dino ditinggal terus. Lah ya bener aku ya rasa dibayangke. Ora ditinggal ngome dijak tempur terus ae ya. Rasa dibayangke sik penting tempur. Heh. Rasa dibayangke sing penting tempur. Lah itu Mas. Iya. Perang. Iki ana pamundutan lagu diaturake. Ya, Caping Gunung iki. Dienggo gentenan si sapa Elisa karo Tatin. Ya. Sing jenggleng si ana. Ya. Wis sepuh kon jenggleng. Nggih, mboten apa-apa, Mas. Tak ndelok jenglengane nek sepuhi kaya ngopo. Ayo tergantung lawane. Hah? Lah lawane piye iki? Lawane gamelan genjlengane kuwi. Ora macem-macem to yaene kok. Lah aku mung tekon lho. Lah ya, aku mung tekon kok entit ngono kok ya. Ya. Elisa sik ya kena, Tatin sik ya kena. Ki saka Pak Haji Saidi. Ya, Pak Haji Saidi. Pajar Group. Heeh. Saben bengi nyawa ko piye mbok dipaske wis tak pa
ngelepaske ning malah merucut. Lah ya piye mong ya mong? Urung wayahe jenggleng wis mumbul. Aku sok kesusu ngono kuwi, Tin. Dadi malah ra konsentrasi. Konsentrasi. Kosen ki anu. Konsen. Wo konsen ya nek kosen ki pintu-pintu barang jendela. Ayo yeah. Dipaske ya. Wis wong tuwa e. Yen. Ngopo? Lha aku nereske Elisa aku kaget kok. Nereske. Wah jan aku anggere loro ngene iki mah susah. Lah ngopo piye? Ah si jurung tutuk wis diteruske. Yo. Yen mama jan. Mong karo Duh, piye to bang ning ngabani sing bener. Awake dhek wis kompak lho, Sa. Ayo kowe iki salah eling ngabani. Munggah-munggah bare. Wah. Kang, sing bener ya dalange. Berarti kudu manut dalange ra manut seono. Dalange marep rono ra marep rene. Tak ndelokke paseno wae lah. Heeh, aku ya ndelok wae kok. Ayo, Sa. Oh, aku dhewe. Berarti Mbak Tati jengkleng lho iki. Apa? Iki kira do sip iki. Ngapa? Eh? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane? Kayak aku rek iki kaya manten anyar. Lah, lah ngapa? Ah, wis iki ya rasak-sak radong. Aku diwarai jenggleng ya. Iya, iya. Dipaske. Iya, iya. Era pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya. Hah? Mburi. Ya. Soale aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, terus aku kecontonan. Iya ta? Ya wis gek ngarep. Nang ndi kono nang ndi? Ini kok oh, tak jengleng karena nanti kok nang kono golek nggon le rada rada apa omber kembang wahi pi mata kok ya ngono kuwi ya ketenan lo masak bareng aneh rata nek kowe meneng wae. Lah ya piye, kentenan kan kan musike ku. Dudut iki ping pindul, jenengan sik A terus aku. Ah, pindho kok sing ana ping telu. Sing sing akeh sisan. Nggo serep. Ayo. Gunno. Kecepetan mas. Oh. Ngawur lho wong wis jengleng barang kok tetep nekat. Ambangane ora. Ya dipaske wi mau ora pas yo. Ah wis tok kowe lek ngepaske wae. Ya karo Risa ya jal Risa pas rasa. Aku ki ngenteni kowe lek mlumpat ora mlumpat-mlumpat. Lah aku iki kowe ndak mlumpat ki mengko ra suarane ra mung ono gleng ngono tapi ono gleng krek. Lah apa wis suara? Lah mbok. Blek-blek. Gunduduk. Kok sik Elisa kok omongane kok tekan ngono. Hah? Nek Tatin mencolot piye suarane? Engko kan ora mung jengkleng tapi ono jleng, blek-blek ngono wae. Biasane tapi aku ora ngerti kuwi apa. Oh, ayo, ayo. Terus nek kowe munine piye? Ora ono. Lah piye? Isis. Ya manut denyut nadine kok. Oh, kembang. Kembang. Yeah. Pacitan Serbi aja enggak kenapa? Haa aja haa alam mantenan yuk lepok mau ya aku gak. Ayo coba coba dicoba karo kowe coba. Piye? Ya ngono kuwi mah apa ya sing mah ya. Aku gak lho nek ngene-ngene meneh. Heeh. Ditembangke sa, tembangke sa. Bahagia aku. Ayo te. Aku mana kowe lho. Hey. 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 Wah,
wis naluri. Ya aja nganggo maju. Hah? Aja nganggo maju. Kepiye to? Ini bae. Aneh kok malah ngenengi mburi. Masa anu sa piye? Rasane ape ro kowe? Milih. Piye? Yes, Karolisa wae. Oh iya iya. Akene kene kurang menjiwai. Nek Elisa ki iso piye? Piye? Ya sa. Ngene-ngene ya. So sa. Lha dhewe ora bermasalah lho nek Lisai. Enggak ada yang ikut obah. Kan totalitas e. Iya nek kowe obah ora masalah. Lah nek aku obah iki kabeh do obah e. Oh iya kabeh iki sak pendopone ya kabeh bergetar. Anu ngrumangsani Bagor isik. Areng nek aku Bagor bret to. Ora. Alah aku ngerti maksudmu. Ora. Saiki jenengan nembang no. Tekan iki. Tekan kene. Panas udan. Wes ngerti, panas kok udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling capek gunung. Ya ora apa-apa karena ya mung bakul pecel lele kok nembang. Seneng. Ning anu Mas Dodi senengi. Pecel lele anggere lelene iki gedhe-gedhe. Heeh. Ling goreng ora pati garing. Heeh. Wis enak. Ate sa. Ah ya wis tak awoki wae. Ate Ling. Bo. Acemburu e. Sapa sing cemburu? Si Tatin. Cemburu karo sapa? Karo Elisa. Ayo ora kok ya. Aku yang milih ndi? Milih aku apa milih Lisa? Cepet yes. Milih iki, delok. Nek menurut penemumu kowe sebagai seorang laki-laki iki figur perempuan yang ideal itu seperti apa? Antara dua kuwi. Kan wong loro kan siji kuru. Kuru. Siji awake ramping, siji lemu, piye? Nah, inilah yang bikin kita bisa kaya ini seperti ini. Kok kaya? Iya. Sebabe? Kurang mangan. Malah ngece. Nih. Ini figur figur? Ora boros, Mas. Ora boros. Iki yo ngirit. Soale kur bubur. Sari ya, Mbak. Dadi piye sedane milih sapa kae apa kae? Kae apa iki? Jelas. Sing jelas. Sabar to, iki dipresani wong akeh. Yo. Sing rawuh akeh. Yo. Padha ndonga pangestu, ndongake temanten. Lah muga-muga awake dhewe do dingake, aku iso kowe ro kowe. Nek milih salah siji. Heh? Salah siji. Salah siji kok entuk songo. Iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa? Bingung. Yo ora iso loro-lorone milih tetepan. Sing jelas. Aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kok tak apusi. Eh, bodoh. Macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anak liyane mondolan we. Ya gak wong lanang ya kudune iso digugu ngono lho omongane. Ambene ora mencle-mencle, milih sapa? Mau ngomong tresno, bar kuwi apa? Mas, aku pilih seneng omah weh. Aku omah ini galak nih orang kaya iki ya. Ini mah galak-galak iki. Dang. Kowetin. Tenan? Rauh-rauh ya Tatin gula sih. Iya, mau melihat aku ya? Aku oh. Aku seneng kowetin. Oh, gak usah pegang. Milih kono ya kono, rasa demek-demek kene. Kok sodimen. Iki tanganku ki replek. Eh? Reflek, reflek. Ya wes kono ya karo kono, rasa karo kene. Gawakno tin. Pangano. Jemok kono mah. Pangan wis Bagor brand. Jangan kepengen gawake tilas lisanan apa piye? Ora. Lah piye? Ora bune ora. Manggre beras entek kok kok ngene bocah. Coba ta aku. Nek milih aku ya wis nang kene rasa rono-rono. Iya, Bu eh. Engko aku mimik ya, Bu eh. Mimi apa? Ayo Mimi teh apa? Teh apa kopi? Kopi pahit.
Campuri ora? Ya campuri sithik-sithik. Campuri apa? Raketan. Apa? Campuri lemah. Kopi wae dicampur. Hooh. Hooh apa? Aku ramuni loh. Lah emang muni apa? Do muni apa? Do muni minuman susu endomelek. Endomelek. Wes kene mandeke nenek milih aku ya nang ngene rasane ora ono. Engko nek ngantuk bubuk lho. Lah ya nek ngantuk bubuk. Ah iya apa ya klaru wah galak banget ya. Wis. Wis ngentek awak iki. Anteng ngono anteng. Ya. Kena bacotke kowe sing dipilih kok. Mengko gentenan. Maksude. Maksude piye? Tegese le nembang ngono lho Tin, aja salah tampa. Oh alah, yem yem seruwel. Apa wi? Biyen mbokmu seruwel ya jenenge. Ayo sa, terus ki sa. Terus ki. Lah kowe sing dipilih lho. Kewajiban yang dipilih. Aja doiren, memang aku ki bagus, dadi nyok doiren ngono kuwi. Wis rasa bingung to. Ya aku tak nembang. Nah. Ya. Aku neng ditin. Nang kono wae anteng. Oh iya, cedak ora. Matian wadon saraton lanang inumane banyu sidane putian. Lah apa? Aku banyu bening jare dicampur. Ya nek kuwi kan mengko, masa ya saiki. Oh ya urung gawa ya. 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 Jaman. Di jaman Sampai jumpa.
ngelentruk e. Neh? Kok ngelentruk? Ah ngladeni loro ya, nggih, nggih. Ya. Syukur bisa. Ping gunung wis diaturake. Ya, Pak Jan. Kyai telu iso gawe horeg. Ah ya, bener. Wis dhewe-dhewe nek Elisa lincah. Nek Tatin nggur klumbrak-klumbruk. Ya ben lah ngopo? Ora aku milih aku ta? Iya. Milih aku ya ora nek elek-elek aku no. Lho, klumbrak-klumbruk ki mah aku seneng e. Oh? Seneng ta? Heeh. Kok iso seneng nek klumbrak-klumbruk ngopo? Heh? Kok iso seneng? Ora aku kan protes. Oh. Nek Elisa kok kian protes. Oh, lah iya, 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 iya.